Mondok. Wis cukup. Kabeh gara-gara kowe. Lah kancamu doblaten mbok amuki. Iki tanggung jawab. Ancen bener kancamu. Piye? Yen tak rasa-rasake wis saben dina takon gladen iki tanpa guna. Lah betul. Tanpa guna. Tanpa kowe gladen iki wis diwedeni wong-wong. Lah ngono kok. Kowe tak perintah takon gladen saben dina. Mergo iki aku ya diperintah, Drun. Alah. Ngono merintah wong. Aku diperintah. Dadi perintah. Takokno sapa sing perintah lah? Sing perintah aku ora liya mung Kakang Singa Baron. Karepe aku yo ora ngerti. Singa sapa? Singa Baron. Aku ora ngerti karepe Kakang Baron iki piye. Neng sing baku kowe saben dina kon gladen. Lah iya. Among kaya, Tru. Tanpa kowe diperintah kon gladen. Lho, wong-wong sing liwat kene iki sing wani karo kowe kabeh iki sapa? Lah, iya iki, Tru. Ono bareng perintah. Ini ae, Drun. Ya, Kang. Dinteni Kakang Baron. Dinteni takoki. Baron perintah dak misalno. Aja sembrono kowe. Apa? Wani tenan kowe. Ora. Lho nek ketemu Kakang Singa Baron apa Tru? Tenan. Tenan. Kene ora. Kok ngono ae kok. Idak, Drun. Brus. Ya, pas gurukane. Kowe arep idak-idak karo Kang. Ora. Jangan sangat. Enggak. Mangko dhewe idak-idak. Kono bisa? Yo, Pak. Ape idak-idak, Kang? Ora kowe, Kang. Iki mangko idak-idak ra, Dik. Yo. Tanggung jawab. Idak-idak kowe. Ora iki ae. Sopo? Ora iki. Apa? Saron iku lho, saron. Lah iya. Saron. Idak-idak kowe. Iya. Selamat. Bros. Oke. Aku seneng di bocah kowe iki seneng. Lah, ora kudu seneng. Ora ngerti tekon. Iya. Nek aja ngrasani. Tak gecek kowe nek ngrasani ra karuan. Kakang Singa Baron. Iki bocah-bocah padha takon. Takon apa? Kene kok saben dina iki bocah-bocah iki mok kon gladen. Tenane sampane ndek kekarepan opo? Omong kaya Kang. Tanpa kon gladen, wong-wong iki ra do wedi karo bocah-bocah iki kabeh. Ayo. Nganti aku ngongkon kowe-kowe kabeh. Ya aku yo dikongkon. Lah salah. Aku yo dikongkon. Lah terus sing ngongkon aku wong dhuwur. Tower lintang sampean wis sembrono. Bugel klek bocosan malah. Sampeyan aja sembrono, Kang. Lho, aja pisan-pisan cedhak karo wong pendirian. Oh, gegek mengko sampeyan dicekel dhewe lho. Wani nyekel Singa Baron serep nyawane. Betul, bener. Dheweke japas iku to. Kok teko ning wong lodok kene. Ngarep jenenge jeng Pangeran Keswara. Eling-eling. Jenenge jeng Pangeran Keswara. Eling-eling kok tekon. Ya. Aduh, kene Bu. Carane sapa? Kok carane sapa? Mangga jagelane. Iki Pangeran Keswara. Rupane kembar. Kaya apa ora ngerti karo aku? Ngerti. Aku Pangeran Keswara. Alah.
Kok nanda iku lho. Nanda iku sapa? Lah iku. Jawan, wong aku. Ora nanda. Aku bengi dadi pangeran Kiswara. Hanya pengene ya Allah Gusti. Sing ngakon sapa? Lah biasane aku nganggo rompi. Metuku engko jam 2. Ora aja menino aja. Ben ora rasane anyep barang. Ning ora apa-apa. Ora apa. Pangeran Kiswara wong nomor 2 ning kraton Kediri. Wah. Halo. Kejuran. Kono Trondolo. Sepurane, sepurane. Sing barok. Kula apa sliramu wis ngerti yen tak utus gladi kanca-kanca ruang-ulan kanoman-kanoman Singobaro? Sampun. Malah bocah-bocah iki do tanglet. Piye jane sing jenengan karepe niki no? Bab karepe bakal tak babarake nanging sadurunge aku mbabarke aku kepengin jajal kadegdayane kanoman-kanoman iki Singobaro. Tegese mbok jaduk apa derek? Iya, gampang. kira wis jaduk apa Oh, niki lho enten gaman. Jajal. Oh, dijajal. tak jajale siji-siji kira-kira jaduk atos kandel tenan ora kulite. Iki lho sing omahe rak. Nggih, Mati-mati lah nek sing omahe rak. tak jajal. Lho, Terus dijelakake lho. mobil siaga wis Nek wani yo wani tenan, nek ora yo ora tenan mergo iki gaman. Gaman kuwi landhep wani apa ora? wantun. Tenan? Yo. Tak coba. Yet. Pas nada Ora apa-apa. ora pupuk piye pas ngisore teh. Yo piye? Wah, dipun. Madhep pengguri. Ya. Pun. Ora apa-apa. Nggih. Jaduk tenan kowe. Omah iki mang endok-endokan iki mau to. Wah. Ndi jenenge desane mbok ndi? Nek prei ketoprak senengane iki lho. Ya. Nek prei ketoprak ngusungi watu. Apa jenenge kene? Apa? Apa? Grayak. Ya wong gembul. Tanggane sing delok akeh wong gembul jenenge. Jenenge Mat. Aku cetake. Sampeyan niku kok Alah ya Mat. Dan Piye? tiang gembul niku seneng nonton. Ya, Nek mboten purun nanggap. kantere. wong gembul. Yo. Nah ono sing didongakno wong kedong tok. Gembul aja didongakno. Didongakno ben kepengin nanggap. Ah ngono ora apa-apa didongakno muga-muga taun ngarep nanggap. Nanggap. Piye Mat? Piye? Taun ngaji-ngaji nanggap. Nanggap bakti kuncoro. Bakti kuncoro. Dagelane mboten sampean. Kok iso? Lah dagelane ora aku sapa? Sampeyan timbet gawe ape kok dagelan karo bapakmu dhewe. Monggo dipun mawon. Ayo. Tenanan. Tenanan ono. Iya. Waduh. Malah senep wetenge. Apa iki gawene nyuluh tekan. Cuwili metikil kira-kira kok tenan ora iki Singobaro. Nek ora pengaji coba. Lah terus apane? Kadek gayane. Yo, ayo diluk. Yo. Kok iso? Dit. Wah. Iya. Ora apa-apa. Gringingen tok, gringingen. Aku tulung golekno Mudin. Kene. Aku ora iso ngorok kowe nek menawa Mudin iso ngorok kowe. Wes. Tenan. Pun. Sik, ijono siji. Sing rambute kribo, wonge lungguh depan ning ndi? Niki. Iki sapa? Ora kuwi. Ora jret siji sing dhuwur gedhe dhuwur endhek iki mau ning ndi? Damene Sodron. Kamire Sodron iki. Iya. Goleki. Goleki Ya. Niku Bu. Niku. Kamire Sodron. Ngepelekke marang pangeran
Kesmoro kuwi. Hai, kabeh kanca-kancamu wis tak jajal jaduk apa ora? Saiki genteni kowe jaduk apa ora? Yo, tenanan ah. Yo, tenanan. Mergawe yo kaya ngene, sing tenanan. Iya kok. Sing jajal. Kowe nek kene kesatria umpamane ana mungsuh kok ngarep wong lanang ape mbok apano? Wah, tak jole dhuwit. Ana mungsuh kok ngarep wong lanang mbok apake? Pateni. Ana wong lanang mungsuh teko ning ngarepe Sodron apa? Sodron apa? Pateni. Iya. Pateni mosek. Umpamane kok ngarep ana wong lanang mesti mbok pateni. Iya. Delalah grutuk ning ngarepmu ana bang mekar karo apa? Melayu. Aku ndelek. Aku ora tau mek bangmu kok. Ora tau mek bang mekar. Lah kok melayu. Tak jajal. Ora. Iya. Ngawur iki. Lah kok ngawur salah. Kanca-kanca pedho kene. Iya. Malah pentel. Nek trimo mung weteng ora dadi ngopo? Ning nek pentel kira-kira kuat apa ora pentelmu? Abang lu. Tak jajal meneh. Iya. Bakso. Aku siji. Kok iso ngono? Ana gadokan kok terus tangi. Gadokan terus tangi. Semua barang. Aku wis percaya. Mergo kanoman ana ing Guwa Klothok iki kadegayane wis kandel kulite. Lah niki jane karepe sampeyan. Awakmu kudu ngerti. Kenapa aku ngutus awakmu kanggo gladi kaneman-kaneman mergo Pangeran Keswara duweni gegayuhan kang luhur, gegayuhan kang dhuwur. Sing bareng. Gayuh napa wit pelem? Kok gayuh wit pelem aku ora nganti sambat kowe. Gayuh napa niki? Aku pengen dadi penguasa ning Kraton Kediri. Wonten umpamane aku kelakon dadi penguasa ning Kraton Kediri, tak mulyake rondo-rondo. Terus rondo-rondo nom tak tukokno montor PCE. Sing rondo-rondo tuwa. Rondo-rondo tuwa dimbarno ae. Sampeyan radi. Ora, aku guyon. Ya ngeten. Piye? Kula sagah. Saguh tenan. Katon bayarane jumbuh. Bayaran mesti jumbuh. Bayaran bakal tak seneng-senenge kanggo kowe lan kanca rewangmu. Pinten jam? Ora trimo sak jam 2 jam. Lho, pinten? Sak gledakmu. Pangeran Keswara. Kula sarujo. Putu bondo, anak donya, ponakane Bang Mekati. Beri BCA. Ya Bang Singobara. Dipune BCA. Aku iso wae dadi ratu ana ing Kraton Kediri nanging ana pepalange. Sinten matur kalih kula? Pepalange ya kuwi ponakanku dhewe Sri Palwaka kudu mati. Setunggal. Iya. Wujute Sri Palwaka. Napa melih mung setunggal? 1000 Palwaka kula saged. Nang iso tak ugemi kang dadi ucapmu. Saged. Sri Palwaka mati, Pangeran Keswara dadi ratu ana ing Kraton Kediri. Menika sewang-sewangan go. Kula aturi kondur Kraton Kediri. Tak ugemi kang dadi tempungmu. Aku bali ana ing Kraton Kediri. Monggo. Jebule kok ya iso ngetoprak. Ning yo angel. Angel ditoto ngono. Wis ayo lho.